Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Tangguh Hawe kanthi ira-iraan Sandya Kalaning Tresnaku. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami lan saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Surabaya sing meh seminggu udan ngriceh, dina iki kosok baline srengenge mentor-mentor, hawane sumuk. Kuliahku jam sepisan wis rampung, mengko jam 11 lagi ana kuliah maneh. Wektu longgar sak jam dak gunakake kanggo lungguh layah-layah ing iringan gedhong kampus sisih kulon. Papan kono kepenak kanggo lungguhan, awit saliyane sepi uga edum amarga akeh wit-witane. Kejaba aku dalah sawetara kanca sak jurusan, ana mahasiswi jurusan sastra Inggris sing uga padha lungguhan ing kono. Gedhonge sastra Inggris pancen jejer karo jurusan sastra Jawa. Aku lan kanca-kancaku mung guyon ngalor ngidul, idep-idep kanggo ngisi wektu longgar lan refreshing otak sakwise kuliah. Karo guyon mripatku ora kendhat ngulatake pernahe para mahasiswi mau. Aku yakin iku mahasiswi sastra Inggris jalaran durung tau weruh siji lan sijine. Yen kanca sak jurusan saora-orane mesti aku wis wano. Kawigatenku tumuju marang mahasiswi kelambi ijo lan celana jin, rambut cendak dikuncir, rangsele dicangklek ana dadane. Dheweke caturan nganggo logat Surabayaan campur-campur basa Indonesia. Eseme sing pait madu ngrenggani lambene kang manggis karengat iku. Mendah senengku yen bisa salaman lan weruh jenenge wanita merahati iku. Aku tahu sumurup wanita sing ayune bebasan tumpuk undung, nanging ora ana kang geterake ati. Nanging pisan iki rasane seje ing atiku kaya tukul kembang melati atusan cacahe. Wangine ngambar ngebaki dada nganti ora dak sengaja bola-bali unjal ambekan landung karo mesam-mesem dhewe. Kowe kuwi ngopo mesam-mesem kaya wong sampel? Getake Yuni kang lungguh ing sandingku. Wangi, wangsulanku sak kecandake. Apane sing wangi? Lah iya jelas tubuhku to. Wong arep mangkat kuliah mau nganggo deodoran 2 kilo jek. Kondoku ceplos-ceplos nganggo nyingitake gumrul jale dodoku. Pancet wae awakmu ki. Wis jam 10:30. Ayo mlebu kelas. Wancine kuliah mana iki? Pangajake Yuni. Nalika kanca-kanca padha ngadeg, aku mung nyawang karo aras-arasen. Aku lagi gelem ngadeg nalikane kawetu ukara pangajak sing kapindho. Sejatine aku isih pengin ning papan kene luwih suwe. Aku isih pengin ngematake endahe klambi ijo kang keconggah nukulake melati-melati ing atiku. Lakuku menyang kelas ngliwati panggonane klambi ijo ngobrol karo kanca-kancane. Rasane kumudu kudu pengen kenalan. Jangkahku dak toto, sengaja njupuk posisi mburi dhewe. Karepku supaya si klambi ijo bisa nyawang aku kanthi tamat. Nalika aku liwat sandinge,
esem manisku dak uncalake, nanging wonge sajak ora nglegewa, kepara malah melengos ngguwang panyawang. Pindha pupus kang pepes rasaning atiku dulu tumanggape sing kaya mangkono. Anggonku kuliah mung dak nggo patut-patut wae, gara-gara ora bisa uwal karo citrane si klambi ijo. Nanging wekasane aku mupus, rasa senengku marang klambi ijo dianggep mung sawetara wae. Rasa seneng iku bakal sirna bareng karo lumaku ning dina. Dina-dina candhake kuliahku tansah ajeg. Kadang kala aku uga sok meruhi cewek klambi ijo iku ana kampus lan sing cetha wis ganti klambi. Uger nyawang dheweke dadaku ujug-ujug gumbluduk, eseme sing ujiwat nunjem tekan pulung atiku. Nanging yen kelingan karo ulate sing sajak ora keduga karo aku, rasa pangrasa iku gage dak kipatake adoh-adoh. Wong kenal wae ora batinku. Ing sawijining dina nalika bubar kuliah, aku lungguh ijen ing poncotan gedhong kang kulino dak gawe lungguhan karo kanca-kanca. Kepeksa delok-delok ijen merga kanca-kancaku padha repot ngurusi keperluane dhewe-dhewe. Ana sing ning perpustakaan, ana sing mangan ning kantin, ana sing mulih ning kos-kosane. Aku milih ning kampus wae karo ngenteni kuliah kapindho jam 1 awan. Supaya orang langut, aku nyambi maca novel anyar sing wingi mentas dak tuku. Dumadakan saka sisih lor keprungu lagu kesenenganku wiwit jaman SMA mbiyen, yaiku lagu saka 10 to 5. Aku mengo swara gitar kang ngiringi uga keprungu ulem banget. Rasane kaya-kaya miber dhuwur ning awang-awang uger krungu lagu iku. Sing luwih ngagetake kang rengeng-rengeng karo gitaran mau jebule kenya klambi ijo kae. Saiki dheweke nganggo klambi biru, eseme isih tetep pait madu. Ibu senenge yen bisa duet karo dheweke. Pepinginanku bisa wawan rembug karo dheweke ora kena dak ampah maneh. Kebeneran sing ana mung aku lan dheweke. Novel dak tutup, aku menyat dak wanek-wanekake nyedaki. Suarane bagus, Mbak. Kandhaku ulas-ulas. Dheweke noleh karo mesem. Aku deg-degan ngenteni respone. Makasih. Suarane keprungu kaya orkestra. Aku banjur kenalan, jebul jenenge Kiki, asale saka Tulungagung. Padha-padha wong neneka jebule. Nalika dak takoni kok luwih seneng caturan nganggo basa Indonesia utawa logat Surabayaan, jarine ben padha karo sing diajak omong. Sebab yen nganggo dialek Tulungagungan dheweke kerep dipoyoki desa. Dina-dina terus lemaku, suwening suwe sesrawunganku karo Kiki sangsaya raget. Apa maneh hobiku lan hobine Kiki padha, yaiku ing babagan musik klub. Yen wis ngomongake perkara musik, rasane nyambung senajan kadangkala udur-uduran amarga beda panemu. Bola-bali aku lan Kiki nonton konser. Yen ing Taman Budaya ngepasi ana pentas teater, aku lan Kiki uga nonton. Penganggepe Kiki marang aku mung winates kekancan, nanging ora dak selaki wiwit sumurup sepisanan ing poncot kampus kae. Atiku wis karuban rasa seneng. Apa maneh saiki sesambunganku saya raget. Kanca-kanca akeh kang moyoki jarene aku pacaran karo Kiki, nanging seprene aku durung wani nelakake rasa tresnaku marang dheweke. Sejatine aku kepengin kandha terus terang,
nanging pijer mandek mangu. Aku sumelang Kiki nampik sih tresnaku, banjur dheweke ngadeg. Aku ora pengin sesraunganku karo Kiki rengko merga perkara tembung seklimah iku. Sejatine alasan paling utama aku ora tumuli mblakakake isen-isening atiku kuwi merga kalung salib ing gulune Kiki, kalung sing kaya-kaya mbatesi tresnaku marang dheweke. Nadyan babagan beda keyakinan mau ora tau dirembuk sasuwene aku srawung karo Kiki, nanging aku sumelang bab iku dadi perkara upama aku nekat kandha tresna. Apa kira-kira Kiki uga mikir sing kaya ngono? Sawijining sore bubar kuliah, aku isih katrem lungguhan karo Kiki. Ora akeh sing digunem, Kiki luwih akeh nyawang para mahasiswa sing lagi bal-balan ing lapangan kampus. Apa awake dhewe mung bakal kaya ngene terus ki? Pitakonku mecah swasana amem. Karmu piye, Riz? Bab sesambungane awake dhewe iki. Riz, aku emoh kejiret tresna kang angel dibadhe bongkot pucuke, ujare karo temengo nyawang akasa. Perkara kalung iku, dheweke mantuk alon luwe wiwit berbel saka mripate. Ki, gustiku lan gustimu dak kira duwe titah kang padha kanggo tresnani sak pepadhaning manungsa. Yen awake dhewe bacut dalan sing kita liwati bakal rumpit, Riz. Aku ora sanggup. Kiki nyelehake sirahe ing pundakku, tangane dak gegem kenceng. Ing langit kulon srengenge wiwit nyedhaki garis cakrawala mlaku tumuju Sandyakala. Cuthel.